dalu niki alhamdulillah di tengah-tengah pengajian kita artis kita kebanggaan kita putra daerah karisidenan mriki mawon dalem jenengan Kediri nggih Mbak Happy nggih nggih kak ono mik apa piye njajal sing penak wis enek urung sing mike artis ngono tukokno sik online no nggih leres Kediri jenengan Kedirine pundi to Mbak Happy kula Ringerejo lho mambengi kaya tas ngaji ning kono to aku nggih kula ngaji ning lapangan Ringerejo lho nggih tapi kula tasik teng Jakarta weh lah nek cacah iki jomene ning Jakarta lunga paring adoh ya kawedanan ngono wah acara teng Jakarta acara nyanyi nyanyi alhamdulillah lho nyampe rumah jam berapa mau siang jam 10 jam setengah 11 jam setengah 11 sudah tidur ini alhamdulillah dereng ya Allah kaya ngono lho wis muga-muga lelahmu menjadi lillah sing viral ning TikTok iki jarene jamaahku piye guna apa lelahkan badanmu untuk perkara yang berguna ngono sembuh lali aku iya raruh Mbak Happy dalu niki hari ini atau kemarin jenengan ulang tahun hari ini Gus Masya Allah luar biasa ayo hadroh pusat Sabilu Tobah mabruk alfa mabruk dihadiahkan untuk Mbak Happy nah, nanti kalau Mbak Happy bisa ngiringi nggak apa-apa yo jajal ki hadroh pusat ngredeg ora karo artis nasional sini yang nasional anggota hadroh ini cuma Margono itu hadrohnya pusat Pak Jokowi sana ya udah yo kita persembahkan ucapan ini untuk Mbak Happy semoga di usia yang keberapa ini tasik 17 tahun wah layak cik lucu-lucune sana 24 Gus wah tasik 24 nggih bah ngarep mburi karo bojoku no wancine rabi tapi dereng enten calone niki oke lah iya kayak aku yo rung duwe stok sing rodok mening enek rodok totoy yo mek Margono tok kuwi badol viral tapi piye jarene mambengi bugang jarene cacah pun ayo coba mabruk alfa mabruk dulu ya biar happy nyun sewu nggih Gus Nafi aman nggih di Muhammad sallallahu alaihi مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك يا ولادي مبروك مبروك ألف مبروك يا ولادي مبروك مبروك عليك مبروك مبروك ألف
miladi mabrur. Selamat ulang tahun, semoga berkah turun. Selamat ulang tahun, semoga berkah turun dari Allah pengampun sehingga hidup rukun. Dari Allah pengampun sehingga hidup rukun. Mabruk alfa mabruk alaiki mabruk. Mabruk alfa mabruk alaiki mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladi mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladi mabruk. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga di bertambahnya umur Mbak Happy Asmara ini karirnya semakin baik, umurnya semakin barokah, dan dipertemukan dengan jodoh yang tepat yang mengajaknya selamat dunia akhirat. Amin. Karena saya kalau melihat Mbak Happy Asmara ini orangnya segala sesuatunya sudah dapat, karirnya luar biasa, penyanyi nasional. Setelah itu juga sudah tertata semuanya, wis toto kabeh. Aku beberapa waktu kula ningali jenengan teng TikTok niku lho. Nggih. Nggih. Ningali jenengan. Ningali pokoke jenengan ngomong apa ngono tak delok. Ning TikTok. Sing kuwi lho, malah sing metu malah kuwi malahan. Udu kuwi lho, sing metu malah iki. Ngene, sing ngene. Dipacari tok gak dirabi yo kecut. Kuwi lho. Luar biasa, luar biasa. Tapi jenengan gini wow, kula malah ningali TikTok jenengan, IG-ne jenengan, ningali ngoten lho. Karo bojo kula ndi to mah golekno TikTok-e, mamane mek muncul ning TikTok-e wong ngoten. Jenengan kan akeh sing upload kaya aku to jenengan. Nggih. Akeh sing upload ngono lho. Nggih. Tapi nek jenengan gadah TikTok pribadi punya? Gadah. Wow, kula rung iso gawe. Rung iso aku. Dadi mek delok-delok tok ngoten niku. Lah. Dadi kaya jenengan ngeten niki, pun to Mbak Happy. Sudah tepat kamu itu ketika mungkin gimana mbuh kuwi ulang tahun, mbuh kuwi mumet, mbuh kuwi sumpek, mlayumu ning kiai iki wis cocok, wis tepat banget. Sik aja tepuk tangan sing ora berkualitas. Nek ra wayahe aja tepuk tangan. Nggarai ngaco ngrusak situasi. Jadi ngeten. Jenengan keadaanmu saat ini arep duwe mantan, arep ditinggal mantan apa piye, niku jenengan wis ora usah bingung, ora usah susah. Keranten punapa, keadaan apapun yang kita miliki saat ini, Allah Ta'ala niku nate dawuh wonten hadis qudsi ingkang dawuhaken man lam yardo biqodoi walam yasbir ala balai falyaltamis robban siwai. Man lam yardo biqodoi, sapa wonge sing gak gelem ridho karo keadaane. Mungkin ketika dia ditinggalkan mantannya dia gelisah, mungkin ketika dia ditinggalkan mantannya dia tidak terima, atau bahkan dia berontak. Walam yasbir, atau bahkan dia tidak sabar dengan keadaannya saat itu. Falyatamis robban siwai. Dawuhipun Allah wonten hadis qudsi, maka carilah Tuhan selainku. Artinya apa? Nek pomo awake dhewe iki kok contoh nyun sewu, niki sadurunge ngomongne babakan niku karo gen rodok cair. Niki tas kacau iki mang pikiranku. Mang tas kacau. Kemrecek mang. Iki. Kayak contoh kula niku nembe diuji. Saya itu Kemis kemarin baru dari rumah sakit. Kemis kemarin itu keluar dari rumah sakit. Setelah itu
Awakmu dino apa mah sampean mah? Sampean dino apa masuk rumah sakit? Mah? Dino apa? Minggu. Kemis saya keluar rumah sakit. Ini wis longso. Ngaji dobel-dobel 1 malam. Enek awan digagal ning ngono ya nesu. Dilok ning barang-barang. Akhirnya awak wis kesel, ya Allah wis ra kuat nyapa-nyapa. Kemis jek tas ning omah sampai Jumat sampai Setu. Minggu niki lho, bojo kula malah genti mlebu rumah sakit. Nggih, bojo kula genti mlebu rumah sakit. Akhirnya kula niku ya Allah. Rasane gak karo-karuan. Kok nemen-men coba nek uripku. Akhirnya kula kemutan dawuhipun Allah niki wau. Gek kula niki kan tukang ngaji. Mosok aku ra ngerti to, ra iso motivasi awakku dhewe. Kula mamane demo. Ya Allah Gusti. Ngapunten sing teng ngaji ngampun jagongan benjing mawon dugi kentun bodho rame. Aja rame, iki tenanan no. Dadi ngeten kula niku trenyuh. Aku ki kok entuk masalah kaya ngene ning rumah sakit. Mantu niku garwa kula niki nyusul ning rumah sakit. Dadi gek niki posisi kula niku teng griya, garwa teng Lirboyo. Garwa teng Lirboyo niki mlebu rumah sakit bareng ngoten bengi anak kula rewel. Bengi anak kula rewel, kula niku keadaan jek ngaji teng Tambak Rejo mriku lho. Dadi ngaji dobel. Sing sitok niku teng Tulungagung, dilalah karo dewan-dewan Tulungagung iki nggih dolanan kula. Ra diunggah-unggahne panggung, mek mumet aku. Jadi nek unggahne jam 09.00 nika. Nyen bayang nih, pertama ngaji ning Tulungagung Galek ding Bandung mriko. Kedua niki teng Tambak Rejo. Dikabari bojo mlebu rumah sakit. Mbak-mbake sing ngomong anak kula jek ning omah, anak kula nangis kejer. Kula niku ya Allah, sempat protes mawane. Gusti, jenengan niku nyoba kula kok kados ngeten. Gek kula ngaji ning Tambak niki mabuk mutah-mutah. Muduk arep munggah panggung mutah-mutah. Akhir aku demo. Kelingan, ya Allah Gusti ya Allah kok nemen-men. Aku mamane ngono, ya sempet ngoten niku cara bahasane jenengan terpuruk, ya ta. Akhirnya kula kemutan dawuhipun Allah niki wau. Man lam yardo bi qodoi wa lam yasbir ala balai. Nek uang kuwi kok ra gelem ridho karo ketentuane Gusti Allah, ra gelem sabar karo cobaane Gusti Allah, fal yatamis robban siwai. Maka dawuhnya Allah apa? Carilah Tuhan selain aku. Artinya apa? Keadaan apapun yang diberikan oleh Allah terhadap diri kita, baik itu manis ataupun pahit, itu adalah hal yang terbaik untuk diri kita. Mungkin Mbak Happy terkadang berontak, nyapa sing dipilih kok kae ora aku. Mungkin tawuran di pikiran ngono ki. Mboten. Ora. Blas. Oke. Yes, tatak ngono kuwi lho dekenge pusat. Semisal memiliki seperti itu atau berontak modal yang lain atau bahkan kita terpuruk dalam hal apapun, jangan sampai kamu ini sampai tidak sabar. Karena apa? Di balik ketentuan Allah, di balik kodok kodarnya Allah, Allah menyimpan hikmah yang luar biasa. Karena apa? Falyatamis robban siwai. Ngeri banget nek sampai awake dhewe iki ra gelem sabar, kok sampai awake dhewe iki ora trima karo ketentuane Gusti Allah. Karo Gusti Allah kon golek pangeran sakliyane Gusti Allah. Ngeri. Iki biaya iso nyedeki musyrik, nggih napa mboten? Padahal rukun iman sing pertama kuwi kon iman karo Gusti Allah. Sing terakhir iki iman karo kodok kodare Gusti Allah. Dan adanya cobaan apapun itu, baik itu sakit, baik itu lah kula niku ngaji, napa? Ning rumah sakit iki lho kon nggih video. Padahal kula niki bukan nyun sewu. Kula niki ngaji niki, kula niku sampai terenyuh kadang karo wong sing ngundang aku. Orang kok seegois itu. Saya sakit itu Mbak Happy. Iki nyapa malah gaung-gaung gini. Saya sakit itu ya. Padahal saya itu ngaji itu enggak punya tarif. Ngapunten, saya itu enggak punya tarif. Iki maksudnya tak kodok nih sampean araku. Jadi gen luweh nyantai lah dhewe. Saya itu ngaji padahal nggak punya tarif dan nggak pernah narif dan nggak pernah DP dan nggak minta DP. Itu saya
Saya itu pokok sehat, diundang ning ndi yo mangkat. Keadaan di rumah sakit niki lho. Iki jek pirang-pirang WA. Gus, ndamel video sakniki. Gus, jenengan gak iso teko, kudu gawe video sakniki. La haula wala quwata illa billah. Wong lara iso disiksa kaya ngene, aku yo ngono. Dadi gak percaya kula ning rumah sakit niki, keadaan niki infus. Keadaan wis ambekan menggeh. Akhirnya kula yo kemutan malih. Kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idolane awake dhewe kabeh. Kula mamane trenyuh. Nyapo kok aku ki iso dicoba kaya ngene. Aku mamane trenyuh ngoten niku. Akhirnya kula kemutan kalih dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Dadi nalikane Gusti Allah ki tresno karo hambane, Pak Kapolres, hamba ini malah diberi cobaan. Itu loh. Jadi orang itu kok hidupnya itu nggak pernah mendapatkan cobaan dari Allah. Wih, ini malah sanuk-sanuk umatnya Abu Jahal ae. Lho nggih. Wong Gusti Allah innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Ketika Allah itu cinta terhadap hambanya, seneng karo hambanya, mulakno dikei coba. Termasuk kaya aku ngene iki, dikei coba jamaahe garangan-garangan ngene iki. Lah. Faman radiya falahu ridho, wa man sakhita falahu sukhtu. Nek awake dhewe iki dikei takdir karo Gusti Allah. Nyun sewu, mungkin Happy Asmara menjadi penyanyi. Dia ridho dengan pemberian Allah, dilakoni kanthi happy, kanthi bunga. Allah Ta'ala ndadekne Ikdam iki tukang ngaji, dilakoni iki ridho. Allah Ta'ala nekdir Ikdam gering, dirawat ning dokter SK rong dino. Ikdam seneng, bunga, pancen iki takdire Gusti Allah. Maka yang kita dapatkan adalah ridhonya Allah. Dan seseorang yang diridhoi Allah, dekenge pusat Allah Ta'ala. Lho nggih, gitu Gus. Mulakno kula niku gering, malah gawe video kalih Gus Nafi lho, guyon. Selentik-selentikan kacuk. Gitu Gus nggih. Awake dhewe guyon gawe video bareng wong loro. Kula didulang karo Gus Nafi. Padahal awak kula rasane ra karo-karuan. Karena apa? Ya itu tadi, faman radiya falahur ridho. Ketika seseorang itu mampu ridho dengan apa yang diberikan oleh Allah, ridho Allah akan turun terhadap hamba tersebut.